samar pamaring sapa sinukmaya winayu ing asepe sumimpen teleng ing kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layap ing aluyup pindha pesating sumbana sumoso ping rasa jati ong ora to kaya nata mandura prabu kulatiwa miwah raden werku dolo ngawe sangganing para putra pating bleber pating tirta ngudakane garadan nanging prawadya bala pok sur tambur miyang suling pepanden dalutek dewa bandira kakondha warna-warna bindha jala diana sri kawuryan ingkang putra ing pringgondanipun Gatotkaca sumadhung dawuh wonten marita damel mrupa driwatuwa Prabu Ngawi sangganing para putra putra ing Jodiwati Rama Kyai kula ngaturaken bekti kula kunjuk yo Gatot dak tampa yo Gatotkaca dak tampa kula Prabu ingkang putra ing Janggar Pinggul Antarja ngaturaken sembah pangapunten bekti kula kunjuk yo Antarja dak tampa Rama Kyai sembah kula yo Antarja dak tampa Pak Di aku ngaturke bekti aku katur ya Pak Di. Yo Antasena tak tampa. Aku ngaturke bekti ya Pak. Yo Cahedan tak tampa. Wonten mari damel mlopo dening Patuko Kanjeng Prabu Mandura ngawi sanggane para putra ing Jodipati Gatukaca wonten timbalan. Antarja wonten timbalan. Antasena piye Pak Di? Waktu dina iki kowe tak awe tak caketake sowanmu nang ngersaning wakmu Mandura. Ingkang wigati aku njaluk tulung karo anak-anak Jodipana Isiwer Kudoro supaya nggoleki ponokawan Ngamarta siji Petruk loro Bagong ingkang wigati Petruk karo Bagong kudu bali marang Karangkadempel yen Petruk karo Bagong ora bali marang Karangkadempel kowe tak paringi purba wasesa mulasara kelawan ponokawan sakarone mau miripun kados miripun Paduka Kanjeng Prabu paring dawuh mekaten dasaripun menapa wae dene kula kedah mendelo dhateng Petruk kaliyan Bagong. Sik Pak Di. Sebab apa kok nganti Pak Di dawuh kaya mengkono? Ngerti yo. Sowane wong tuamu Mandura ning negara Ngamarta nderekake kelawan awakmu ing Ndarawati. Ndarawati ke Taman Pegebluk.
monggo bisa ana waluya nirmala temajati yen to tinumbalan pustaka Jamus Limasada. Nalika semana Werkudara Janaka niku wis padha mathuk lan sarujuk yen to pustaka Jamus Limasada diasta dening Kyai Kresna. Ya mung Sedewa ingkang ora mathuk wekasan dina samengko Sedewa ditundung karo bapakmu ya kuwi si Werkudara lunga saka negara Ngamarta. Lungane Sedewa pusaka diasta dening Kyai Kresna dumadakan babak angleni jujulan usuli. Soane Petruk karo Bagong ngandhake Semar loro. Mongko Semar njaluk Usada sarana Pandhawa kinen rawuh ana ing Karakadempel 5 cacahe. Ning Pandhawa gotang merga lungane Sedewa. Nalika semana Yai Prabu Darmaji paring dawuh yen lungane Sedewa ditundung karo Werkudara. Werkudara anane nundung lawan Sedewa merga nalika semana tak sambati merga Sedewa dakwa yen to Yai Kresna kuwi panjalmaning mungsuh ing bakal gawe ringking para Pandhawa. Lah kok Petruk karo Bagong wani karo aku wani karo Werkudara. Bapakmu ditantang karo Petruk, aku ditantang karo Bagong. Mula wektu dina iki Petruk karo Bagong wis ora ana pangapura maneh. Yen pancen para kawan ku isih wani karo bendarane, ora pantes yen to suwita nang negara Ngamarta. Aku ingkang mutusi Petruk karo Bagong yen pancen ora gelem bali, tawaningi Purbawasesa Petruk karo Bagong singkirna yen perlu rudha paripeksa. Mangkat to karo kanca, gosek, gosek Kang, aja mangkat sik Kang. Ono sing ngopo? Sepade. Sampeyan dawuh karo anak-anak Jodipati, anake Bapa Werkudara, monggo. Ning nuwun sewu, perkara iki bakal tak tresih. Sampeyan kena dawuh. Ning nek pancen bener dawuh wong tuwa, anak-anak mesti bakal bangun miturut. Ning aja njlomprongke anak-anak ngatutke dosane anak-anak karo dosane wong tuwa. Lho, dosane wong tuwa piye? Bareng tak tresih miturut critane Pak D, iki mau lupute dudu lupute Bagong karo Petruk. Ning lupute Pak D Baladewa. Lho, luput ku piye? Wah, caitan sik meneng B, babi meneng sik. Iki tak rembug sik. Anane Pandhawa gudang sebabe mak cilikmu Sedewa ditundung karo Werkudara. Mergane ditundung, merga ora sarujuk yen to pustaka Jamus Limasada diasta dening Kyai Kresna. Anane ora sarujuk dasare apa? Dasare jarene pustaka Jamus Limasada kuwi pusakaning para Pandhawa. Kuwi panguripane wong sak negara Ngamarta. Yen Ngamarta kelangan pustaka Jamus Limasada, Pandhawa bakal apes jayane. Wong sing ora seneng karo Pandhawa bakal gampang nggone gawe cintrakaning Pandhawa, gedene pati ning para Pandhawa. Kuwi bener. Kuwi bener. Tur kawula Ngamarta ki nek nganti kelangan pustaka Jamus Limasada, uripe padha kedungsang-dungsang. Ngono. Uripe padha kedungsang-dungsang. Mula mak cilik Sedewa kuwi bener. Lha mak cilik Sedewa kuwi ngendikake yen to Siwandwarawati dianggep wong sing bakal mibrili kekuataning Pandhawa kuwi bener. Kanthi dasar ngendi kamu mau mak cilik Sedewa ora percaya marang sinuwun Prabu Darawati ya Siwandwaraka. Kuwi bener. Kedung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti. Lho, lak kok malah dadi kowe ngandani karo wong tuwa? Ora ngandani, aku benerke. Wong tuwa kuwi aja dianggep bener terus. Wong tuwa iki kadang-kadang kula ya ana salahe. Ning mergo dadi wong tuwa, aku wong tuwa, kowe bocah ngerti apa? Mangkat ora? Lah ngono kuwi jenenge kowe rusak ajak-ajak dosa ngupaya kanca. Werkudara piye iki? Wah, cah mendem gamping. Ayo kowe tobonge, Gus. Malah ngunekke tobong wong tuwa. Terus Kakang Garuk Kaca Kakang Antarja tok kon mentala karo ponokawan kosek. Mula Kakang Garuk Kaca Kakang Antarja le budal kuwi nganggo petungan kawit mau didhawuhi ora ndang mangkat, mergo aku ngerti atine Kakang Garuk Kaca Kakang Antarja. Kok Kakang Garuk Kaca Kakang Antarja kok mentala karo Petruk karo Bagong kuwi mbok tekan sok kapan ora bakal mentala. Mergo Kakang Gadut Kakang Antarja kuwi ngerti labuhane ponokawan Petruk karo Bagong tumrap Kakang Gadut Kakang Antarja. Ora ketang sithik Kakang Garuk Kaca tau tate nampa pangudange Petruk karo Bagong. Kakang Antarja ya tau tate dikudang Bagong karo Petruk. Lho, tau dimong. Nek kon mentala karo ponokawan dheweke omah. Lah sampeyan ora tau dimong karo Petruk karo Bagong. Mula gampang nibake dawuh. Nek pancen Petruk karo Bagong ora gelem bali, rudha mari peksa.
dipeksa yang perlu tak paringi pura bawa sesok lah penak wae nek wong ngomong ning sing temandang ki nganggo ati ya dek nganggo ati wong arep temandang kuwi nek Petruk karo Bagong ora salah apa kok anak-anak Pandhawa kon mentolo anak-anak Jodi Bati kon mentolo kon nuruti karepmu terus saya aku tak takon pak ora usah nesu lu rampung lu takon guys bapak kok nundung Pak Lek ki ngopo pamanmu ora manut karo aku sik sampean kena ndukane Pak Lek nek pancen Pak Lek ki salah ning Pak Lek Sedewa ki bener nggondeli pustaka Jamus Lima Sada mergo tekan jaman napa wae pusaka pustaka Jamus Lima Sada ki aja pisah karo Pandhawa kuwi salukane kaya ngono kuwi nek nganti pisah Pandhawa cilaka wah Kresna kakangku gedhe lawabane tumrap Pandhawa oh tadi wong labuh ki hitung-hitungan heeh wong labuh ki hitung-hitungan terus ana ngendi dununge salukaning pesepuh sing ngandhake nek tanganmu tengen ngulungke tanganmu kiwa aja weruh wong ki nek tumindak becik karo wong liya kuwi aja duwe pamrih diwales kabecikane aja nek cara kaya ngono kuwi nggonmu mbelani karo wong liya kuwi ora tulus lahir batin nggonmu sedekah ora ditampa dening ngersani Gusti paham setan wong tuwa malah diulang aku ora mulang ning aku ngomong karo bapak wong tak andani ya pak sing jeneng wong tuwa iku ora selawase bener ora wong tuwa ya sok-sok salah ning mergo nggone le tuwa terus sing enom dikon ngalah ning jane penemune salah ngono lho paham ora kowe neng kene iki neng kene iki ketok banget ada ting pendonong ini udah bingung bapak salah neng nganti Pandhawa gutang iki ngembet karo nyawane wong sopo nyawane Semar apa Semar nyawane ora berarti tumraping Pandhawa berarti ya apa ora ngerti wes dira lulus oh malah ngadumi antem oh kudune sampean ki ngerti Semar ki ora ana apa-apane tumraping Pandhawa gedhe labuh tumraping Pandhawa Semar ki labuh Pandhawa ora ming nalika nang negara lho Pak ora ana ora nika ana ning kedaton lho ning jaman Pandhawa kroyo-royo mapan ning alas prihatin tapa brata mlebu ngalas metu ngalas manjing desa Semar kuwi ngetutke saben dina nek diukur nganggo brana picis ngamarta kae didol nggo nguruki bales kap becikane Semar ora bakal sak traju ora bakal sak bobot. Lah kok dadi anak-anak Pandhawa kon mateni karo Petruk karo Bagong iki saiki kowe iki wong tuwa do nalar-nalar ora. Werkudara ora sang Gagas Antasena. Petruk Bagong dundur kene. Dimas ora apa-apa arep aku korban bathuk ora apa-apa kan aku wis ngerti bapak iki areng gajul aku wis ben marem wong tuwa marem Kang ora sampe melu-melu terus aku takon ngopo Kakang disini ning Karang Kadempel mergane lho Pak Dimandura ora ngendikake to nek Semar loro bisane waluya nek Pandhawa rawuh ning Karang Kadempel kowe wis tau dimong karo Semar iya tilihi iya Dimas Kang Ngontorjo iya Dimas tilihi Nggo kula teh. Nggih. Ora mung kosongan. Ora kaya dek aku loro to dilek kae nggo jeruk teluwe kecut-kecut ra jamak-jamak. Wis to iling-iling. Lah ya nyatane kaya wis mangkat to. Lah di masar ngopo kok aku sing arep ngewangi karo Petruk karo Bagong. Aku ora ikhlas nek Petruk karo Bagong dikani kaya karo Pak Dimandura karo Bopo Jodi Pati Kang. Yo Dimas.
suwi, Gong. Hah? Kowe kok suwi aku wis metu karo mlayu-mlayu karo Ndara Werku, Ndara uyak-uyakan. Wah, guayange ra jamak-jamak. Tau bengeng-bengeng ringin kurung. Terus Ndara Werku durung menggeh-menggeh terus mundur. Aku ngenteni karo kowe kok wis suwi banget ngijelke kwitansi. Kwitansi resep. Resep. Resep sing wingi ditebusnya lho. Heeh. Oh. Ayo tak ijol ke sinuwun Prabu Puntadewa. Resep wis ditebus kita ijol ke meneh. Lho, nggo teknik meneh entuk sangwe. Oh. Cair, cair. Didom le. Wis. Nyambut gawe apa kowe? Oh, sing duwe akal pikiran aku kok njur didom-didom. Iki hakku. Tak omongi ya. Sing jeneng wong ngapusi kuwi dosane tumpuk undung. Ngeri kuwi. Sok kowe arep dijabut nyawane iki ngrasake lara. Oh. Terus babar kuwi kowe dilebokke ning kubur kuwi digodho sirahmu diyes mergo apus-apus. Nek didum rada ora roro. Mbok menah men lara ora masalah. Kowe iki mbok ora pelit-pelit, Gong. Engko atukoke, njogo ati ra jajake, tenan lho. Heeh. Kae rak resepe kae 500.000 to, tak tambahi 01. Yo metu cair, Ndara Puntadewa iki ra tau ra cair. Ya aku njaluk 100. Eh arep tak nggo keramik omah itu. Heeh. Oh. Ning jeneng keramik iki nek dienggo leduwite ning nggo ngapusi mlethek. Men. Meletak mbok men. Ora masalah pokoknya. Ning nek nganti keramik iki tok tukoke keramik, dhuwit le ngapusi tok tukoke keramik, terus tok nggo keramik omah. Omahmu ora awet suwe. Keramikmu mblesek, omahmu ambruk. Mbok cangkeme sing apik terus. Kowe iki wong ra iso ndego partikel kok senengane meden-medeni to. Aku jajake kok. Heeh. Engko tak jajake tes. Apa? Tes. Es teh kok tes ora. Heeh, wis to. Rong gelas yo. Sak gelas rong karuan entek kok. Rong gelas sak gelase. Mengko nek wis sak gelas entek tak tukoke meneh. Wong ki ora ngongso. Alu amah. Mangan-mangan ngudang-medeng ngombang-ngombe. Oh, karo gareng jan klop. Nek sing gareng keplok petruk ya keplok. Yo, mangan yo. Yo. Ayo wis ben ora. Ning iki awak dhewe ameng-ameng nyawa lho, Gong. Ameng-ameng nyawa piye? Satrio sing ditantang, sing tak tantang Ndara Werku Dara. Monggo kowe mau nantang Ndara Baladewa. Wah, Petro aja mlayu. Ngandel ora. Aku Dara. Yo. Kowe mau nantang karo aku. Kowe ngerti Werku Dara ora tau ditantang karo menungso. Sopo sing nantang Werku Dara? Wis jelek nyawang gelaring jagat tetesane rembulan. Jelek urip nang alam padang jalu pateni model piye kowe? Den. Kulo niku ngabdi lho. Kulo niku nek karo bendara niku ora tau serius. Kula ngoten nika niku janjane sampean ya mbok kulino karo watak wantune Petruk kula niku rak mengejak Gojek to. Gojek ning arepe Nayaka Punggawa. Kowe ngisin-isinke karo Werku Dara. Kula niku mboten tenanan. Ora tenanan ning nyatane wis gawe isin ning Werku Dara. Bali apa ora? Bali sarengan Pandhawa kudu jangkep 5. Ora balik tendangi. Wah, cilok kaya. Wah, Petruk ameng-ameng nyawa. Doyak Werku Dara monggo Petruk mlayune itik-itik Werku Dara buantre ra jamak-jamak. Alhamdulillah, Baladewa ora rene. Bagong, nggih. Piye, dadekke ora? Manut. Lho. Gonmu nantang karo aku kowe nyias karo Yai Prabu Kresna iki mau. Kowe wis gawe runtek atine Baladewa. Monggo ngerti watake Baladewa. Kowe ngerti watake Baladewa?
Yen wis nesu aku ora iso dipenggak dening sapa wae. Saiki aku manut karomu piye? Oke. Wadah aku ora iso seru, ha. Ayo, kowe ngejawab wae. Aku wis kahanan koyo ngene iki karo sapa-sapa ora wedi iblis nanat kowe sing iblis. Dora-dora ku dora buan terbalik nendangi, wah anggere sikile tiba ning lemah duk ngono dekok jero banget. Nek tiba ning sirahku iso pecah dadi sewarang-warang. Ora dewa ya nesu wae terampe. Ngopo? Dek. Ambek awake ndonga sak iso-isane. Mergane iki modar tenan awake dhewe yakin. Lah ngopo? Mulane ayo mlayu. Ayo mlayu ndak delan doyan Ndara Werkudara. Wis doyan Ndara Baladewa. Mlayu sing bener ayo. Kowe ndisika tro. Ya ya ya. Modar kowe. Oh, kowe nabrak Satpol PP. Ora ngomongi to, Gong. Aku wis weruh wis mak tratap. Kapok kowe. Kowe mesti dikongkon Ndara Werkudara. Antasena. Kowe nyegat to kono. Kowe truk mlayu cekelen. Keluhan cengkeh, kau gak tahu nggak? Jaluk nangis sor sembujo, apa neng pinggir cungkup? Kau tak kejar sih kamu mutar. Turun terus nunggu piayi luhur, piayi sor nimbang olo pece. Tak ada kau nane sih? Ngarep mati kok kau kian nomam terus? Ketikulatin, yo. Selamat to Tru, pengestune wilujeng. Mlayu-mlayu ngopo? Kapok kowe. Iki mung gaya kowe jane ngerti. Ngono nek mlayu ngono nek omong mlayu-mlayu doyak ndoro Werkudara. Aku tekan kene kan metu kowe Tru nyok tambah ono dia. Iya Tru aku tak jajan es teh, aku njaluk kok. Mengarep mati kok ngombe es teh. Muka-mukai dosa. Apa ngombe es teh kok dosa iki cara ngendi? Nek nyawaku iki rada peret ngono lho. Sembah kula nggih, Den. Heeh, oh, wis tak tampa. Wit mlayu ngopo? Sampeyan tekan iki enten apa? Lho, takone urung takon aku wis genti takon. Kula tak nyuwun pisoriyen ben ayem mati kula, Den. Sampeyan tekan iki madosi sinten goleki kowe? Modar. Wes yakin wes santai wae tro wes pokoke diikhlaske wae anggere ikhlas lak nyawamu malah ora kangelan limrucut nek anggere kowe engko ki atimu awel dipateni malah nyawane angel limrucut wes ikhlas ngono wae Gandara Mestaka kula ngono wae sik gong kowe ki omong apa to jar kowe genti kowe sing diancam ora aku ora nantang bapakne kok. Kowe mlayu mrene ngopo to? Dioyak Keng Rama. Lho, bapak sapa? Bapak Pocong. Weh lah sembrono Petroke. Cucuk watu sih kan gonggong. Hei, sih. Aku ki wedi tenan. Semengane kok malah meden-medeni ora. Keboyo ora to? Keboyo. Abang wedi kok ora kepoyo ora. Ku doyak bapak. Nggih. Wah, alus. Ku doyak bapak. Ngapa terus kok doyak? Mesti ngono. Ngapa kok doyak? Ngandel ora. Ayo gek bloko. Sedo kong. Aduh. Untung kula ora banget, Gong. Eh, kowe dagel aku eh. Tinggo ora. Nggih. Anu mergi kula teng Ndaturaya nantang kalih Keng Rama nantang bapak nggih asebabe
Nah, Kang Rama nundung Ndara Sedewa. Nundung Pak Cilik Sedewa, nggih. Lah terus ana hubungane apa? Sambung rapete antarane kowe karo Pak Cilik Sedewa. Kowe ora mbutuhke Pandhawa 5 jangkep 5 mboten godhang. Pamriye, mboten ampa bapak. Bapak niku lara, wis kaya ketap-ketip kaya wis koncatan nyawa nika. Ning iso dawuh Pandhawa 5 kon rawuh mrene sinambi mundi pustaka Jamus 5 sada kuwi dadi usagaku. Dadi tamba. Lah nek Pandhawa godhang kurang siji ora iso rawuh teng Karang Kadempel. Oh, bapak mati piye ayo? Nek Semar mati piye? Mula kula wani kaleh Kang Rama mergo Kang Rama nundung Ndara Sedewa. Oh, ngono to. Nggih. Nyuwun ngapunten. Bari bakso kula wonten nang Kang Rama. Rasah nangis. Are mati kok nangis. Ya dimut ya. Lho mirung kok kon. Pesuk ki anggere stres, ora uni-unine. Mangkel aku. Ora kandhani. Ora sawedi aku. Nggih. Aku rene metuke kowe ki aku dalam rangka peringatan hari 17 ini ora. Aja neruske sik. Aku tekan kene iki niatku ora kok arep ngewangi bapak. Estu napa? Heeh. Sampeyan boten diutus Ndara Werkudara? Ora. Yakin? Yakin. Sumpah? Sumpah. Aku ora bakal ngapusi, Tru. Malah aku tekan kene iki arep ngewangi karo kowe, kowe tak gawe aja nganti kalah karo Bapak Werkudara. Estu? Iya. Munyo. Munyo Petruk mati. Curuk matamu. Kowe iki nggo ngeyem-yemi ya. Kowe diyem-yemi, mengko nek wis kowe leno, fres. Nggih, Den? Ora. Seneng ae. Ora tak jajake es teh. Weh, Kong. Anonyo. Yo sithik-sithik ora. Turaku lho. Yo ya wis ra apa-apa. Den apa? Kula doyak Ndara Baladewa. Sebabe? Sebabe padha kali Petro. Loh, jare sing nundung Majlis Dewa Bapak Werkudara. Anane Kang Rama duka. Ning sing ngubupi Baladewa. Anane bapak nesu gedhe mergo diubupi Siwa Mandura. Mengko ngono critane. Nek ngono wong loro tak ayomi. Ngarep males kok ora. Eh, iki. Saiki do pindah kene. Eh, pindah kono. Iki pindah kono iki. Kamu jangan ngono, Dok. Kowe arep kepengin menang karo bapak karo Pak Di Bolotiwo. Nggih pengin supaya bapak niku kasembadan Pandhawa rawuh teng Karang Kadempel manut aku, nggih. Tak gawe wirange bapak karo Siwa Mandura. Carane? Kowe tak dandani. Dandani cara? Kowe tak dandani Petro, tak dandani cara Bolotiwo, Bagong tak dandani dadi Raden Werkudara. Serius. Tenan nih. Eh jos gong iki jos piye ameng-ameng nyawa no entuk nek do teko lho sapa iki ngembari wah ana Werkudara tis mudhar awake dhewe ngandel ta asline mung arep dipateni alus-alusan kok lho tapi kok pikir omongane Bagong niku bener nek kula dadi Baladewa Bagong dadi Werkudara niku saya do nesu, ora usah kuwatir, kowe tak nehi kekuatanku, kowe tak nehi kesektenku.
ora iso dilarani, ora iso dipateni. Lukung ora iso dilarani, ora iso dipateni. Nantek batrene? Yes, Ben. Nggih, kula manut mawon. Yo, manut yo, manut. Bagong manut. Manut. Waduh, ganti warga udara itu. Ayo. Ngeleleng iki aku. Ngeleleng ning ati-ati ora. Kula dadi Prabu Baladewa. Wis saiki do ngampet-ampegan. Kok bengke ya. Mandi kuning. Do ngampet ampegan. Bagong ngampet ampegan. Tak suwun karo sing gawe jagat muga-muga kowe iso wujud Baladewa karo Bapa Werkudara. Nggih. Titip prani manganakan nang barejata Mbak Lume Mbak. Lume Mbak lamun mambeng rumbak ing samudra angro. Sita ora iki ora omong. Ngenteni lan jupuk wayang kok ya. Ameng Petro dadi Baladewa kok wayang lawas. Yang geleng-geleng wae. Ae maneh man to ya. Wis Bagong meneng. Wah, sedak kepok isi omong kowe. Suruh meneh mawon. Yo. Tan samar pamoring sukma sinuhmaya. Sinuhmaya winaya ing asepi. Bung mandi panyuning Sang Antasena. Ilang wujud iki ora Petruk miwah iku ora Bagong ana napa mandra tuwin Raden Hario Werkudara. Geleng pripun kita kurang krasa piye dereng. Wis dadi Baladewa tru. Estu napa? Wis lah domong iki kok. Waduh. Ngapa e? Ngapa-ngapa ora. Kurang krasa apa, Gong? Mureng isih biasa e. Wis wujud Ndara Werkudara. Hah? Wujud Ndara Werkudara. Ngapa kok mades iki? Aku dolen ini arah mora dadak gembos banget Petro nunggu sing apik nggih supaya aja nganti ketara Petro patrape kaya Baladewa tenan Gong nunggu sing apik malang kerik tangane sing tengen lumpang tangan kiwa. Wah, ayo bangun. Piye, Nger Antasena? Nah, nek Petro wis pas warane. Bapa Werkudara. Wah. Kurang gedhe, ha? Kurang gedhe. Wis angel. Nyuwara, ha? Nyuwara. Nyuwara. Wah. Gedhe sithik. Wah. Rodo gedhe.
gedine rada antep ora cemeng ngono kuwi. Aku mbok mau dadi bala dewa esuk. Penak le omongan iki ngrekoso iso njeblok wetengku. Ngene carane wetenge diambek, suane liwat gulu. Ayo. Wah, angel iki. Piye carane? Coba latihan sik ndak salah dotokan ngene, Kang. Nah, rodo. Gedhe ke sithik, Gas. Nek gedhe sithik iso ora? Iso, ning men cendhek. Ora apa-apa. Coba gedhe no. Wah. Pisan, Gas. Wah. Aku pas kuwi. Lah ning men cendhek ora apa-apa, ora apa-apa. Dijajal yo Pakde Baladewa anakku wong gagah Antasena piye wah nek kowe persis banget lho bupun jadi mati wah ayo gek nyeluk jenengku wah bapak awatur kesembahu katur ya pak wah Antasena tak tampa waduh wae gedhe kok suarane cilik angel jangan repot tau aku mau jangan tau ojo putus asa togong saya tak jajak ke es teh yo bos kamu yang pahitannya kok main es teh bapak warku doro Antasena anakku opo harus menunggu seorang ketoro kok iyo bapak iki arep doyak-oyak mungsuh pak so eh so kok mingso sopo saking cepete mingso mungsuhe padha karo bapak bojoku adek aku bapak pun kang bakal drakulake mungsu ke bapak iki kontase. Wis sak karemu, Gong. Bejo cilaka tok sandang dhewe. Aja kaya ngono. Wah, aja nekake aku. Ora kudu. Boleh to. Dowo. Boleh to dhewe. Bola dewa. Bola dewa kakang opo? Sing prayitno ati-ati di, Mas. Wah, iyo. Aja kawatir. Antasena Budura mungsu lak trajange yo ngati-ati wis kono iki mengke nek kula dipateni ora bakal mati wis to wis tak nehi jaya kekuatan kowe dilarani ora bakal loro dipateni ora bakal mati oh nggih aku piye nek kowe mati wah jangan begitu kowe yo ora apa-apa Pak ora usah kuwatir aja kaya ngono wae. Uleh, dalalah kae apa werku dara mungsuh awake dhewe. Mungsuh tatanan. Waduh, lah kok iki ana Baladewa. Lah kaya aku ngaco nang arepe kaca gedhe-gedhe iki. Iki Baladewa ngendi iki? Heh, iki Baladewa. Jonangun. Wolo edan iki. Omongane sampeyan ae dhewe. Iki Baladewa ora ngawu gawe aku wae. Menungsa tataran kembali marang nata mati. Baru ya Petro ketemu Baladewa tenang dihantel prong gelangsar
apa mau kawan we? Soi. Wah, setan. Duweri. Suarane ketok. Wah. Ojo ngawur. Iki warku doro bojone Arimbi cangkemmu. Wah, we ngembari warku doro. Kowe sing ngembari karo aku, kowe ngembari aduh. Wah. Ngembari karo warku doro. Wah, suarane ora pangling. Barang tekan negara Ngamarta kok ana gegeran ora karu-karuan kae. Bletuk nang ambak-ambak lebur kasabuting angin. Lah iya. Mau aku tumiyup saking Durgantara. Ing wigati bakal niti priksa kawan gegeran kae lah kok jebul. Barang tak sawang kok nyubriani temen. Nyubriani kados undi? Lah kae kok Werkudara gelut karo Werkudara Baladewa perang karo Baladewa kae karo piye Setyaki? Mboten dawuh. Ayo kok padha dipisah aja nganti dadi kaya ngono kae Setyaki. Inggih. Wah, Kresna. Wah. Gong suarane. Wah. Iki Narayana. Iya, Werkudara. Wah. Sik tak ngilangi apa iki mlebu nang klambi. Nyokot e. Koko Prabu lah turi sareh. Sareh piye? Ana wong sing ngembari karo aku panas paning jajaran kuwi menungso ngembari karo aku iki. Ndelok diajar. Kresna aja percaya. Kuwi sing ngembari karo aku. Kuwi sing ngembari karo aku. Inggih, inggih kula ngertos. Sabar. Yo sabar. Kok tak rembug perkara iki sabar. Yo. Lho kok ora basa karo aku? Ora basa ora apa-apa rumah sama aku ora ngerti karo kowe piye? Lho. Kerso ngerti? Ya aku ngerti wae apa rumah sama aku ora ngerti. Kresna kakangku. Boh. Oh, konangan Andre yo saren yo musik to. Nang ngene iki sikik men gayang ora. Ora kusik. Apa kira-kira negara Ndarawati wis ilang?
Pak Gebluk ingin tuh ngomong ilang kados pundi Pak Gebluk menopo Prabu Goseto Yai Prabu mau tekan kene aku ingin dari ake pun diri mikatine iyo ngambil postoko jamus kini mosote ngu gati kenario tumbal padali pulau jodorai ke taman Pak Gebluk lako siaga dius tekan kene ki apa ntar wanti us tentrem mangrumin setiaki wonton dabu kue seksine ya kula nembe menika sowan wonten negari ing Ngamarta lan Ndorowati mboten kenging menapa-menapa Prabu. Lah, apa to kowe? Kandhane ngayal, senengane kowe ngarani karo aku sing kaya iki. Meneng ora? Lho, aku nata Ndorowati. Iya, ning meneng ora? Ora meneng tak bubuti bringos kowe. Meneng aku. Oh, ya wis, ya wis. Tak kira iki kok ya. Dene kaya ngene kok anggepe. Mung dianggep Werkudara dadian saka nduwer. Nduwer jengkolmu mlonsot. Wis kok, wis kok ora ana mau iki. Men nek mau dunake nduwer, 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 nduwer. Aku nendang ora dirasake, Antasena ngapusi jare ngekeki kasekten mbul ya ora ana apa-apane to. Nek ora mati, sing penting ora mati. Ha iya. Mang Rebien, neng sak durunge, ayo. Ponokan Petro, Salin. Petro sopo? Petro sopo duduk gundulmu. Pikir Petro lah. Boleh bewo, Petro. Ayo Salin. Ngayel, ngayel, ayo Salin. Kowe barang. Aku sopo. Kowe Bagong, kok data alaman. Yo, yo, bubar wisan kong. Sudah. Ganti klambi. Wah, yo. Waduh, gaya ora. Mengane, Bagong kon Salin nangel. Rasido ngelucu truk. Abi ya tinggake wisan. Ha iya. Wes kowe saiki padha sumeneo nggih. Koko Prabu nggih. Mesthi kemawon Paduka menika kedahipun Prayitna, Prayitna to kese piye? Engkang betapa pustaka jamus iki masada menika sanes kula. Mboten wonten jamak limahipun sampurna Tandrawati kok mboten dipun dherekaken Setyaki menika mboten badhe kelampah. Lho. Lah terus? Lah terus sing ngopo pustaka jamus iki masada mau sapa? Wujute ya kowe kersa kowe rata. Kresna aja mbebina aku wis kebajut nundung Sedewa jebul sing gawa pusaka dudu kowe dudu Werkudara Setyaki seksine iki Kakang Mas Yudiwati sanes kok Prabu Prabu nembe menika suluk rawuh wonten negari Ngamarta wah edan Bala Dewa kakangku piye kanane kaya ngene wah dalalah kriwikan dadi krojokan geguyon dadi tangisan kapok murawe domongi ngeyel wong nek muni nduwe pawadan aku sing paling bener sing ngomong sapa yo gelutne yo us mangkel aku kok senengane kok wong wae wis rumangsa bener kok terus ora iso dikandhani ora iso delekke saiki buktine kaya ngapa kowe piye nek anane kaya ngene iki wah dalah waduh waduh kewirangan aku Kresna aku tak bali nang Mandura wae Kresna ngakoni luputanku aku wis nundung karo Sedewa
aku wis dadi jalaran ilanging pustaka Jamus Klima Sada. Ning lelakon sing wis kelakon digetunana tanpa guna. Ora kudoro, pancen bener apa kang tok kandhake. Ibarate sego ning wis dadi jenang ora bakal pulih dadi sego. Yo. Mula perkara iki wajibe ditanggung jawabi tegese kewani nanggung perkarane. Nanggung perkarane piye? Ayo sowan ngersaning Kakang Semar Badranaya. Nadyan ora nganti pustaka Jamus Klima Sada sarta ora nganti lawan adimu ragil ingkang lunga saka negara Ngamarta. Nanging mbok menawa ora wing siadi lawan Yai Prabu Darmakusuma dadi srana tentreming Kakang Semar. Wah, Semar. Aku njaluk ngapura. Ngarep kakangku tak boyonge sowan ing Karang Kadempel jlamprung tak ajake nekula tak kandine. Semar, aku luput, aku njaluk ngapura. Dimas, mangkat to dhisik. Wah, iya, aku njaluk ngapura, Semar. Sinayeng manggelung mintonaken mintonaken dewi kramanila kang pumitraning asta ngong kang mitraning asta aneng asta Petro nun dina samengko Werkudara wis ngakoni kelawan keluputane nggih. Mula to muni tak dawuh supaya budhal nang Karang Kadempel ning kuwatos manah kula Ndara. Lho, kuwatir perkara apa? Nggih kuwatos nek nganti mangke Bapak Prisa Pandhawa nika gotang ora gawe tentreming penggali Bapak ning malah dadi srana larane Bapak niku saya nemen, saya banget. Niku malah ora prayoga. Kowe aja kuwatir. Aku ngerti pambegane bapakmu. Ambekane bapak niku pripun? Bapakmu kuwi nduwe kekarepan ora tau kawetu basa wantah, tegese ora tau diucapake. Ming ginebeng ana jroning batin, ginebeng ana jroning ati. Oh, ngoten iya. Mula bapakmu nandang lara kuwi sak temene kok ora lara ragane kuwi ora lara. Nanging pancen wong tuamu kuwi nduwe gegayuhan. Lha gegayuhanipun apa wong bapak niku wong sekeng? Bapak niku wong ora nduwe, bapak niku wong melarat. Bapak niku mrene ngabdi kok duwe gegayuhan kok ngantu direwangi lara. Wis to, percaya karo aku. Terus kersane, ayo bali. Bali ning Karang Kadempel, mengko yen to adu arep karo Kresna, bapak mesti bloko karo Nata Ndarawati. Oh nggih, iya. Nggih monggo mawon. Dene wonten napa-napa sampean tanggung jawab lho. Aku sing tanggung jawab. Oh nggih, matur nuwun. Setyaki wonten timbalan. Ayo dherenipun Kakang Sawi kula dhiraken. Petruk Bagong budal bareng karo aku budal wonten ing Karang Kadempel monggo sinuwun kula dilaken iya para kawan.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Raditu billahi robbal wabil islami dina wabi muhammadin nabi rasulullah la haula wala quwata illa billahi mati amma ba'du. Yang saya hormati Pak Imawan, Wakil Bupati Gunung Kidul, Pak Mukhlas Sabror, Sesepuh Muhammadiyah, dan juga sesepuh yang lain yang hadir, kemudian juga Ketua PDM Kota Yogyakarta beserta seluruh jajarannya, teman-teman PWM beserta seluruh jajarannya, kemudian Pak Camat, Pak Dan Ramil, Pak Kapolsek, serta Pak Mursid, Ketua PCM Umbularjo, beserta seluruh jajarannya, juga Ibu Kepala P4TK Dinas Kementerian Pendidikan, ya Bu, ya Kementerian Pendidikan, serta Ibu Kepala Sekolah SD Muhammadiyah Pakel, beserta seluruh guru, wali murid, serta siswa yang pada kesempatan hadir, serta seluruh pemirsa wayang yang pada kesempatan ini hadir bersama-sama kita. Sungguh berbahagia pada kesempatan malam hari ini kita bisa bersama-sama hadir di sini memperingati hari ulang tahun ke-53 SD Muhammadiyah Pakel Plus. Saya tadi nanya plusnya itu apa toh Bu? Nah, plusnya itu adalah hafalan Quran. Jadi kalau orang atau anak-anak disekolahkan di SD Muhammadiyah Pakel itu juga akan diajari hafalan Quran, yang tadi yang membacakan yang di depan tadi hafal sudah 3 juz. Nah, di sekolah SD Muhammadiyah Pakel ini lulus minimal 2 juz sudah juga hafal. Jadi ini bagian dari keunggulan dari SD Muhammadiyah Pakel yang membedakan dengan SD-SD yang lain, sehingga begitu lulus dari sekolah ini, insya Allah anak-anak kita memasuki SMP sudah hafal minimal 2 juz. Nah, ini luar biasa, salah satu terobosan dari SD Muhammadiyah Pakel. Kemudian yang kedua, moga-moga ini juga menjadi pemicu bagi SD Muhammadiyah Pakel untuk menjadikan keunggulan di bidang budaya nanti juga menjadi pertimbangan juga, supaya nanti anak-anak juga bisa mengembangkan seni dan budaya yang bisa berkembang bersama-sama dengan pertumbuhan kepribadian anak-anak. Bapak Ibu yang saya hormati, moga-moga acara malam hari ini yang insya Allah juga menjadi barokah bagi kita semua, karena saya tadi lihat banyak bintang juga ada di atas, sehingga tidak khawatir nanti hujan juga kan, meskipun udaranya sangat panas pada kesempatan malam hari ini. Semalam Pak Dalang Seno itu juga dalang di SD, sekarang dalang di SD. Jadi Pak Seno itu sekarang dalangnya dari SD ke SD sekarang. Nah, lumayan karena dari Kaliurang dan sekarang di Kota Jogja. Moga-moga apa yang disampaikan nanti menjadi bagian dari pengayaan kita untuk bisa menjadikan kita semuanya semakin mencintai seni budaya kita. Saya selalu ngamati kalau biasanya Pak Seno itu streamingnya lebih dari 20.000. Nah, semalam tuh saya lihat sampai jam 2:30 itu masih ada sekitar 18.000. Saya pikir paling nanti tinggal 5.000. Ternyata sampai 18.000 masih ada. Jadi ternyata orang nonton wayang tidak hanya nunggu limbuan dan goro-goro, tapi sampai akhir. Tapi yang enggak tahu, ternyata yang nonton sudah tidur semua, jadi HP-nya yang tinggal anu juga tahu juga, saya bilang. Tapi paling tidak di akhirnya itu masih 18 ribuan. Karena setelah itu saya harus bergegas muhasabah di Masjid Al Jihad yang Pak PDM semalam tadi pagi enggak hadir soalnya kan.
Baik, saya kira begitu. Makasih, kurang lebihnya mohon maaf. Dan monggo Pak Seno ini di kami di Kecibahan untuk menyerahkan salah satu wayang untuk tanda dimulainya pagelaran wayang pada malam hari ini. Kurang lebihnya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Badhe kawitan kula njung pinici ngandharaken lampahing pahargan ditindal punika jam saking kitaling basa karana cupeting sastra mirangin trapsila amargi kutunging serepan mugi sangga para tamu kepareng hambedah tangguling jawa niki tampak ing samudra pangsane. Usikum wa nafsi wa iya bittaqwallah billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng hamirsani ngantos tumugi babaring lampahan. Nuwun nuwun matur nuwun.
kulong loram yang nenggang sasongko kumenyar Rumengguri panggen tanpa siring kang mamas-mas muruke ing langit marani ngrat pramudita sinaping gandingan kula narbuka ora ning kondo ginupit lang ning budaya luhur mrita dya tapa palupi marsudi teteping dharma ing reh kautaman purakan ning kondo linarik runtuting basa dongeng kuna ngemusu rasa yen ning rasa ya karaos mulat sarira hang rasa wani Ruhing dina rasa rumangsa rumangsani lir jalma ngilu kaca jarwe wis rinakup caing carita lo becik wis gemelar jroning bageliran ya iku sejatin amriksani pagaran linggih purwa Surya Candra Darma yang Kartika pinurba kodrating kawasa sarira trihangi dri bawana purwa tekeng duksina gilir gemanti eksi yayahan dilat dilato bumi saya dangu Sumunu sangge Bangarko katon sumeblak kenan kiring abangis mujenar kapar bawah nari sangge Bang Basonto tanam tuh katon ijo royo-royo hamangku gunung ingeng biru moyo-moyo pujuing gunung kenemelan gendanu kasir yang raban jono lenggat-lenggut nganti kaya gunung makuto migo tanwa tafis dangu selain kaulo dasi Denrar sanggup boyo buku garap tegal sawai anglur seluruh tanah peduti sinambi sesendonan sesindenan mikul garu lukune hanggiring rojo kayani samane ono pirembagan somor wangi sangi warga saya dangu saya inggil katon senari jagat pus katon melok dunengin kebat papat lor kidul wetan kulon senari jagat kang samrubut biodo rebut tejo rebut kekuung palan cerita tanah nengeng madani kekunging projo ing amarto ya ing endro prasto ya ing botono kawarso ya ing cinto kopuro marmo ngubur ke satu tenantu kali sewu tanjang ke petigo kolono gorong amarto dumati sangking puluh puluh beban jalan singa sapan tuyo benawi tinam yombak samudro birang langut kang tanpa pagut pegating paningal kapanto uruting cokrowolo wane-wane cakri ing wisik Samane kineping jurang corong, kinepung gua serung. Kinarya susring peksilawet yang sarang burung. Wonten ugi pasisir antara sasana jembar, kebekaning pasir gumelaring garis pinggir. Tanem tuwa hang rembuyung, royo-royo karang kitri. Ruwe-ruwiraning klompok merata ndu bibi subur. Pasiten mawur, sadengah tinandur tangkar tumangkar kawuryan dadi. Gunung-gunung kebancingan hangrang sang langit. Lenggak-lenggok lempeng tu yang mijil saking sendang-sendang wening tirtane ilene pinoro-poro paling niti nampi waduk bendung-bendung kinaryo hangilene sawah yang pategalaning noro kismo awagal panglaing tatanen bebasan tan ono bumi sacengkang kang selo
sadaya tinanduran tantu kang murakapitan yo badhar sirah laring pasabinan yayah rukmi sari kang pinangku pertiwi patokane nunggu pelawije ngang rembuyung gegodongane ambiyet wae nganti kaya manglung-manglung wit-witane polo kependem polo kesimpar polo gumantung sadaya tan kuciwa sinawi tukulan kang maweh kesarasaning diri ingoni raja kaya piti win sangsang rembuka lamun jangaglar ing panggonan lamun manci serap surya samya mulih marang kandhangi dewi-dewi datan ana carane kandhang nganggo kinancing palang labet tepi saking tindak durjana cuti samya sayeg saka kaptiakarya luhuring nusa bangsa tuwi negari ngamarta wana gumimbanging gunung hanggung rineksa mreh lestari run tumurun trah tumrah sadya dadi regreganing lingkungan langkung-langkung lampu tadi naliti jalan samur-sambet yang sesanggeman sepen saking tindak sang soyo sinang soyo tebing wodo winodo anak-anak mong samat sinamatan doyo dinayan sawi jiwujus mapan jatir yang jiban ingin pilih jitema wujud manung galing cipto rosa karso hamba barakaryo ingin berasa lagi negari ngamartun halika semua lagi ngancik marang jaman kencono panjang punjung pasir pawukir loh jinawi gemah ripah karto toto turaharjo dasar negara gede obore padang jagati dhuwur kuku setur tato kuncarane turto kasus remonco projo lah sinten to pau ing asto besaran ngadil projo ngamarto menangkir ucap lo dosa namaning sanoto dosa raning sepuluh nomo mestani jejeluk sanoto prabu sri darmo kusumo ya Prabu Puntadewa, ya Guna Talikrama, ya Sang Ajata Satru, ya Sang Yudhistira, ya Sang Sodha Dwijakangka. Nata lamun alendra pepakuning bumi ing hanggung jejegaken kautaman. Risat juga lenggah madaning dampar. Ora mantra-mantra sipating Ubadara. Daya Sang Hyang Bathara Darmange Jawantah. Binayang bayang sanggening Hapsara Hapsari kawis ngalander mlebar sanggening sowaning para kawula nayaka miwah punggawa mbambir mlebar yayah samudra datan motepi miwah datan kantun sanggening para anung tunggaling praja ing Amarta para kadang Pandhawa ingkang mung jangkep lenggah madaning Datulaya ingga keparang ngagelah bergagah yayah prayit neng kewoh menikoto warnane kadang noto satru yang jodi pati yang nunggul pawenang Raden Hario Werkudara ya Broto Seno ya Bimo Seno ya Wijo Seno ya Sangku Sumo Yudo ya Sangku Sumo Dilogo ya Sangku Ndo Astrat Mojo satru gagah pidukso gudek wak simbar jojo Turta kasunungan kasekel linangkung bebasan dinata mendhat jiro menter tinumbak bengkung sinuduk utung mila dadar mongkal amun dados beteng tetanggulaning kewuh praja ing Amarta dadan kantun paseban marang Pandhawa ingkang sampun kepareng lenggah mari kelu kadhyuk moko konjeming Bantala suku janggut teken dodo nenggih Radyan Harjuna ya Radyan Janaka ya Sang Kunti Dibasuh ya Sang Mahabau ya Sang Kalidi, ya Dudo Keso, ya Bambang Margono, ya Sang Suparto. Satrio Bagus tanpa cacat goyo tejo pengawak tirto pamulu jenar kaya kencana sinangling. Turto kondang dadi sotaning lalaranging jagat lancuring bawono. Datan kantoning kengan jajaring jemenenging Sang Werkudara menikoto warnane Wragil Pandhawa. Satrioing sawo jajar tuwin bimiro tawura denakulo sadewo. Raden Pinten Tangsen satra kembar kemanikan kembar busana kembar wicara receh pangandikane angudanasih pengawak menjangan ketawang ing jawian der blabar sanggane para nek sampe gantung pasisiran jejel riyel rapet-pepet pipit prasasat atopan dengkul dadan posela labet kadamel sibo dadak sakleng mangke kawis tinggal rawipun Nata Agung ing Dwarawati sumawono nata ing Mandura dadya gurakapaning garing nata ing Amarta Prabu Darmo Kusumo hanyar ngibendi munya mangungkung
Kancina Bili Sanata rasa medhar pangandikan dadi kumangulu jeling pangandika Sanata Prabu Puntadewa ingkang dereng kababaring lisan. Tuan sembah niring ulun kapur bari sang murpeng rat Sretenon ning pasewakan pusana
maneka warna Meteng udono miang panjra sarwarukma ra manik noro noro wakto om ono Prabanyo kang so merat kenyaring teco leliwara lir kilat sisiring atit oong wimbo kekondom re mi inge ka tiuping maruto maruto mando saparan mangambar kumas bengrat mugi ngayomono marang projeng amarto sak isinipun nun mangke koko prabu dereng sawetawis dangu rawu paduka kanjeng koko prabu jimat semban kulo koko prabu pengayoman kulo ing Dorowati sarawu paduka keparengo rayi para ngaturaken pasgan ponokrami kunjuk sanda pepodo paduka
Kanjeng Koko Prabu, Koko Prabing Dorowati sesembahan kulo, Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Ya jagat mengistung koro wayah lho jagat ninggi yai. Sakanan kong bombong raus yang mana pun ngoroko yang Dorowati. Dupi kulo tampi timbalani pun kardang kulo yai Prabing Amarto. Asong pambagini pun maduko yai sampun kulo tampi akan yo bombong. Birawaning manaipun ngoroko ing Dorowati namung kosok wangsulipun kemarin kula ngaturaken pudya pangastawanipun ing ngroko kunjuk ngersa paduka Yai Prabu Kadang kula ing Amarta Yai Prabu Darma Kusuma kula pun dicundhaka panglingga murda amawakono kabagyaning gesang kula mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah Koko Prabu Dorowati kawula nok-nok-nok meninggi Yai. Sampun mboten kirang prayo gipi semanipun ing ngroko ing Dorowati dinten sak mangke menika wonten Projeng Amarta Yai Prabu Darma Kusuma. Sumawono Koko Prabu Baladewa. Sarawu paduka Kanjeng Koko Prabu kula ngaturaken karaharjan tedhak paduka wonten ing Datulaya Projeng Amarta Koko Prabu Baladewa. Jagat wasesaning Bathara Wayatra jagat Patik Indra Jala Dewaku. Yai tan sampun nanging kawit dadane ring sambi kula sawanipun ing ngroko ing Mandura manggih widodo niskala durga mendhak kala sirna namung kepareng ingkang ngroko ngaturaken salam taklimipun ing ngroko kunjuk ngersa paduka Yai Prabu Kadang kula ing Amarta Yai Prabu Puntadewa kula pun dicundhaka panglingga murda amawakono kabagyaning gesang kula mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah Koko Prabu Mandura, Yai Prabu. Sampun mboten kirang prayogi pisawanipun ingkang ngroko ing Mandura wonten ing Projeng Amarta dinten sak mangke menika. Yai Prabu Puntadewa. Wah. Kresna kakangku. Aku ngaturake basaku katuru. Kresna kakangku. Kadangipun Kakang ora kudu royo. Tak tampa sia diatur bekti kelawan pun Kakang, ora liwat pangestunipun Kakang wae tampa nono. Ndak gegem dadiake jimat Kresna Kakangku. Ora liwat prayoga nunggur welenggah. Iya, Werkudara kaya wis ora kurang kepenak. Praptaning pun Kakang ana ing Praja Ngamarta dina samengko iki. Apa dine bule Kakangku? Aku ngaturake basaku katuru, bule Kakangku. Werkudara kadangipun Kakang tak tampa siadi ngaturke bekti kelawan pun Kakang ing Mandura. Ora liwat pangestunipun Kakang Janaka tak tampa. Siadi ngaturke bekti kelawan pun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Lha pun dicundhaka panglingga murda. Amawakono kabagyaning gesang kula mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah. Arjuna ya wis kurang ana kepenak. Ya Janaka. Kaya wis prayoga praptanipun Kakang ing Datulaya Projeng Amarta. Koko Prabu kula ngaturaken sembah pambekti kula kunjuk. Koko Prabu kula ngaturaken sembah pambekti kula kunjuk. Kembar ndak tampa pangestunipun Kakang Tampanana. Nek kula sedewa ndak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe. Kula pun dinggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Koko Prabu sasampunipun lenggah ingkang langkung prayogi. Andadosaken gugup gagap guragaping manahipun ingkang rayi ing Amarta. Krana rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang sengkan-sengkan datanpa pepoyan menawi alit utusan gandhek sakembaran agengipun utusan Ayoka ing Dorowati bilih kelenggan mangke paduka badhe kepareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta saestu ingkang rayine diangrakit rata kencana kinarya methuk paduka Kanjeng Koko Prabu saha nyawisaken hermawar kinarya miji ampian paduka Kanjeng Koko Prabu Dorowati tandha sih bektinipun kadang taruna tu mraping kadang werda yayi nadyan nembe kawiyos sing pangandikan kemawon persasat sampun andadosaken marwata suta manahipun ing ngroko ing Dorowati namung semanteno kula suwun tata upacara ning kaprajaning mekaten menika kala wau mboten sak terpipun menawi kapisungsungaken dhateng rata ing Dorowati krana menapa yayi pangrengkuhipun ingkang raka ing Dorowati pendak-pendak kula sowan dhateng negari Ngamarta menika tanpa beda kula wangsul dhateng negari Dorowati kala mangsa mangke menawi wonten wekdal ingkang mirunggan
kadang-kadang kula para Pandhawa kepareng tetinjo dhateng Mrejing Ndarawati kaecana jiga kelawan Pekewa Durgama Sangga Runggi. Ndarawati karengko kados dene negari Ngamarta ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene mekaten wiyos sing pangandika Maduka Kanjeng Kaka Prabu ingkang saklajengipun kepareng sak mangke suka paring pangandikan. Menggah menapa ta wigatosipun dene kepareng tedhak wonten Mrejing Ngamarta. Menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna nanging mlayu wadipun mraping pura kadang sentana. Miwah rayaka ing Ngamarta monggo Kaka Prabu kula kanthi positorum kasilring samirana mri sekar kado renaning driya saken kagiat raos sing manahipun ingkang raying Ngamarta krana dawuh Paduka Kanjeng Kaka Prabu bilih rawuh Paduka namung badhe nyuwun senjata pitulung dhateng kadang-kadang Paduka para Pandhawa. Duka Kaka Prabu mengkusu raos kados pundi dene Paduka paring dawuh ing mekaten Kaka Prabu Ndarawati yayi mugi andadosna ing kawuningan. Estunipun sampun wonten tigang candra etang kelengane nggo dinten sak mangke menika negari Ndarawati kados ketaman welak ing Jawata. Negari Ndarawati kados ketaman pegebluk kathah para kawula ingkang enjing sakit sonten ketiwasan sonten sakit enjing kapraloya. Monggo sampun boten kirang-kirang anggen kula ngrawuhaken para brahmana winasih sewa sugata miyang para nimpuna supados nambak rengkaning praja parandiring katindaken gagar wigar tanantuk karya. Nalika semanten ingkang raka nglampahi sarenadri narite sesemek on raja mola bebantal buta sarimbak nampi sasmitaning Jawata ingkang dumeling wonten ing Karna medal margining pasumpenan bilih negari Ndarawati saged waluya nirmala temah jati jati temah mulya menawi para Pandhawa ingkang suka sak biyantu bot repotipun ing raka Ndarawati. Nyuwun mapunten Yai mboten marabara pepisan dhateng aturipun Yai Kresna babar pisan mboten namung wanci enjing Yai Prabu Kresna sampun keparang sowan wonten gari Mandura. Sareng kula suwuni priksa apa ta sababe dene Yai Prabu keparang rawuh ana ing praja Mandura. Kresna ketang pegat-pegat aturipun ngendikaken bilih negari Ndarawati ketaman pegebluk mongko madal saring usada. Tumuli nedya nganti ingkang raka ing Mandura sowan dhateng negari Ngamarta ingkang wigati ingkang raka kadhapuk dados saksi tama. Badhe aturipun Yai Prabu Kresna ingkang kunjuk Paduka Yai Samiyaji. Sanget boten kinten bilih negari Ndarawati ketaman pegebluk ngemadal saliring usada. Tuwin kula boten badhe ngetingalaken labetanipun Yai Kresna babar pisan boten. Sampun marambah makaping-kaping pendak-pendak Pandhawa nampi pepeteng Yai Prabu Kresna ingkang saged madhangaken
pendak-pendak pendawa nampil ribet. Yai Kresna ingin sakit mudari ribet menika kala wau. Mila Yai, seru sangat panyuwunipun ing Raka ing Mandura. Wonten sukulilaning penggalih paduka Yai Prabu. Hamba bantu dateng bot repotipun kadang kula Yai Prabu ing Duraka. Koko Prabu, esti ning manah Pandhawa mboten badhe selak. Namung nyatanipun gandeng Pandhawa menika mboten ingkang rayi piyambak. Nanging kapirang wonten gangsal cacahipun klebet Werkudara Janaka tuwin kembar. Mula ingkang saking menika Koko Prabu kula badhe ananting dateng sanggyaning para kadang. Namung saderengipun menapa kula dipun keparengaken sak mangke badhe nyuwun priksa menapa ing kedah saged tuwin kula tindakaken sak kadang supados saged ambirat penandhang ingkang tumanduk wonten Projing Durawati. Yayi, wale-wale menapa? Sasmitaning jawet ingkang sampun kula tampi cetha pangandikaning dewa bilih negaring Durawati saged waluya nirmala majati jati temah mulya menawi tinumbalan pustaka Jamus Kelima Sada pusaka negaring Amarta. Mengkaten Koko Prabu kasinggihan mengkaten Werkudara. Iya. Munggo penemuning siadi kepiye? Yen to pusaka Ngamarta pustaka Jamus Kelima Sada kinarya tumbal wadaling Projing Durawati. Mbarep kaganggu. Ora jeneng aku milani marang Kresna. Nanging elingono yen to wis marambah makaping-kaping pendak-pendak Pandhawa nampa pepeteng Kresna ingkang saguh madhangake lan bisa asung pepadhang tumrap para Pandhawa. Bebasan Pandhawa kuwi jumangkah sepisan ora nate kantun lan satetarenan kalu Kresna kakangku. Mula yen to panjen Kresna kakangku mbutuhake pustaka Jamus Kelima Sada saka pangiraku mara kangge paringno. Paringno marang Kresna kakangku supaya negara Durawati bisa padhang, kawulane bisa tentrem. Mengkono Dimas. Yo. Arjuna kula nun paring adhaw. Penemuning siadi kepiye? Mboten marep-marep pisang dhateng pangandikanipun Kakang Mas Yudipati. Namung kula sarujuk kalian menapa ing sampun dipun ngendikaken dening Kakang Mas Panenggak Koko Prabu. Mengkono Yayi kasinggihan mekaten. Nah kula wonten maring adhaw. Mara siadi darbya panemu. Kula ginamung jumurung dhateng kersanipun Kakang Mas Yudipati. Menawi sekinten pustaka Jamus Kelima Sada menika dados sarana birat penandhang negaring Durawati, menapa mboten langkung mrayogi menawi pustaka Jamus Kelima Sada menika tumuli kacaosaken dhateng Koko Prabing Duraka. Yai nakula iya tak tampa kang dadi penemuning siadi. Sedewa kula maring adhawuh. Apa siadi darbi penemu ingkang beda lawan kadang-kadang ira kabeh iki? Kula nuwun mapunten. Menawi dipun keparengaken